dimut e. Lah ya dikledak. Aku meng ngrisi. Kowe ki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak samani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi.